Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Den Ismail. Lihat kau yang belok ganti di sana. Terus kudungnya kiai bu ya, rasalin lah. Rasalin guys. Sampai kita tampil, tampil oke dan keren. Mbak, angsuran BRI berapa? Akeh guys, pelan nak mong tekok deh. Nak mong tekok, tak dorong, 1 juta. Angsurannya ki 500, 600, 500 ini kalau pemirsa. Oh, yo. Angsuran diri. Dah ini kan aku ngene. Duit tinggal popo guys. Sebagai konten. Tapi mbak, aku apa jaluk mbak yang suara beres. Aku tak mau kenal kamu sih. Iya, tak syuting nages ya. Mbak Miftah, Mbak Miftah aku mau kulonan kono guys. Gimana berarti lo dihidumi limpung. Kira limpung kok apa pemirsa? Limpungku adalah telo jabut, telo rambat digoreng. Aku nek ngarani ketela ku lho. Ku sing dong telo ku lho, guys. Iki kene opo? Nek ngarani ya telo. Nek kono ya. Jenenge limpung. Jenenge opo, guys, nek ning kono kuwi? Nah, kene jenenge limpung. Lho, iki berasé menutup jos ora? Berasé jos, guys. Utir yo. Ora iki selepane apik ki mang. Iki sing didol Mbak Isma ki beras anyar, guys. Beras ki beda-beda. Enek rego, enek rupa. Nek rupane ora ngiadek, ireng terus beras kawak ngono kae beda regone. Lah iki sing didol beras anyar lagi bar panen diingi kae wis garing terus di selep terus dikulak Mbak Isma. Makane rasane endul. Perbedaane beras kawak mbek anyar adalah nek anyar kuwi sarine jek utuh dipangan kuwi rasane inuk. Lah nek kawak kuwi nek sing beras kawak kuwi nek berase wong kene berase rasane sepo tapi mekar, guys. Ngono. Nek sing beras anyar pulen, mendul-mendul. Oke. Jangan lupa dilarisi dagangannya. Nggone Mbak Isma weno-weno sapa-sapa kono lho, guys. Sempete anu kok ngono lho. Ora apa-apa kok utrae promosi ki. Wajib anu sepenting kan gak ngemis duit. Kita kan berjualan apa jenenge usaha ngono lho guys. Kok tambah ndo ngemis mbok ndo ngemis karepem sepenting iki golek duit ya tunggu apa-apa kok yo mbak yo gak ngono mbak. Itu sapa lah guys Miftah lho. Oh iya lali oh nek aku engko ape utang utang 10 kilo. Men warek awet. Apa tuku 10 kilo guys di nganane kuwi. Terus tuku gone Mbak Isma 10 kilo kae. Soloke dilongi diweno Mbak Dian kae. Jane wayahe kae urung tek guys. Nek menurut dinggo makem dhewe karena ya dinggo apa-apa di sini ya. Gawane kae gak tuku. Gowo gawan sak onone sing ning omah. Kae beras. Oh mangan ki inu ya, mangan mbek kerupuk lho. Apa jenenge beras sing Mbak Isma iki yo? Enak. Pemirsa. Piro? Saiki 10 ya. Mbah aku enak ora? Enak. Ono Mbah nang kono lho, Mbah. Kalau pesan Mbah ben Mbah. Miftakul jeneh. Ketok. Dere yo Miftakul ngono. Ki guys, tasi guys. Tasi ya. Terong guys. Apa itu? Iya, Mbak Isma itu terong guys. Aku apa jaluk 5000 Mbak? Iya kok. Aku suka. Mbak ki gelungno enakan, Mbak. Motot-motot. Di lah aku ki pecinta terong. Berasnya jos jere. Anak rega, anak rupa guys, jangan disamakan soal harga. Anak saya putih, anak saya mekatak. Anak saya remuk, anak saya dawa. Anak saya dulur. Anak saya
Lek yang murah. Ada. Lek sing rego 1000 yo iso. Barange yo mengerti. Ngono ae yo. Campur antren guys, santren ki cara campur, campur beras wong mati, beras santren, beras wong buah, campur aduk. Iya. Tripote, Bu, tripote ning gonku. Piye, engko tamne iso ora ngene? Ketok ora, guys? Ora gawe lali tripote ning kono, guys. Ciker, Ben. Apa aku? Sejus. Anget lagi nyelap. Iya, Le. Itu lagi nyelap, Den. Iya. Makane panas. Wes, sing limo. Nambah sake lo. Santai-santai Mbah. Lagi rana seminggu lan sol, kaya tak weno dian kaya sol eh. Yo, cek ngirim. Makanya nak beras ki seminggu limang dino ngono tak guys pat. Nak gerding guwonge apa wong mati ngono kaya malah cepat. Tapi buan saiki yo ngeri duit. Ya. Tetapi nak tanggane kene yo. Apa nak dulur guys? Malah jarang. Aku melayani di online HP ini. Iya, jadi bisa diliperi. Aduh, anu. Yang lapak-lapak ngono kuwi lho, Mbak, barang. Wis. Baru ki beli, guys, jadi lho. Aku beli entek guys kuwi. Iya. Testimoni berasnya Mbak Iswa cemen. Aku terongnya masih sana dan ditatak nade kresek. Dodol terong barang guys, pokoknya apa dodol yang penting bati aja sampai rugi guys. Apa Mbak? Ya dia ada loro gak apa-apa lah. Wong enak-enak gak apa-apa lah kuwi. Resek. Pas aja dah. Ya. Gak roh aku. Enak ya. Enak. Ana ben sing anyar ben anyar ki sok ben digosok bodho. Sajadah jos, guys. Ya, untuk sajadah ndek iki. Acara pasti kok mesti enak ini gila yo. Anjung, Mbak. Ceblok terongnya leren dijepuk. Astagfirullah. Sendal ceblok apa ceblok? Kemarin gue beras goreng tuh lumayan. Ngopo, Jo? Aku Heh?
campur gak apa-apa. Heh? Campur? Heeh. Gede-gede deh. 6 ta? 6 ki. Soalnya ungu, nek makku seneng. Enggak sing sak ndunding. Iya. Rasane kok ya sedang. Sambel-sambel. Dia cilik gede ngono lho, cilik-cilik. Wes. Jangan ini mahal, guys. Tuku 5.000 aku, Mbah. Iya, akeh dong, Mek, nek Mek. Yes. Aku piro, guys? Duwe iku. Iki lho, guys, kudung iki kok ya dienggo ya mletat-mletat lah. Ndak perkara dienggo nang digiling nang mesin cuci lah, guys. Dadi kok koyo keribung ini. Kok kaya gelombang cinta? Wis ya, Mbak, ya wangi ya. Jangan lupa guys ya dilarisi jakangane Mbak Isma juga. Peluangnya ya dodol erong guys, aku njaluk 5.000. Sesuk nek disambel apa dijangan lho untuk sak resek guys ya. Beras iki lho putir, masak borote Mbak. Silite. Silite. Wel jek anget. Kok slepan iki jios lho lho. Nek ora percaya kowe. Ki nek berase wong omah kuwi rasane sarine iki kroso tenan. Iya, apik wong iki banget lagi nyelep iki. Nah, ngono guys yo. Aku marai delok berase sing apik timbang kok tuku elek gak ana sing tuku. Gak ana sing tuku. Nek pas susun bawan ngono kae payu, Mbak. Lah iki buahane wis marit iki. Lah iya. Sampe nek pas besar apa-apa ngono kae wong padha buah. Tapi wong buah saiki nek kaya aku kaya Mbak Isma iki duwe iki guys tak kene. Nek njaluk wong kok ebung buan yo campuran. Kaya dene sing tak jaluk makane ra sida karena dicarupi antren. Ki maune yo enek enek beras yang kok omahan tapi dia campuran sing isor antren tiwas wis tak duwi akhirnya dipangan buku dhewe aku dijulih iki ngono lha untung selepane enek Mbak dine Pak aku nggawa rono heeh ning pondok selepane ora murah iki mang walah ning pondok ya ning gone selepan keliling terus sing di omah ngono nang digowo rono lha apa jenenge enek beras ngono kuwi zakat yo enek ya yo ngono kuwi campuran kan wong akeh kaya dadi berase gak kaya kaya beras buah bareng karo guys campur-campur den, tapi nek dimasak anjir mungkin antren ngene lho kadang jenenge wong ki dhewe-dhewe Mbak kadang wong nandur beras ki sing jenise apa terus kuwi nandur jenise apa gak dicampur wis beda lah nek iki kan siji rasane asli pulen guys ngono. Apa kae? Eh paket, enak paket guys, sik guys. Aduh guys, guys, ki mau enak bakul paket guys. Mel aku jipono tripod kuwi Mel, tolong Mel. Wis kadung ndoprok ya mangan. Anak-anak bayi diceblokno. Diceblokno. Anak bayi dianu guys, tiap apa? Endi? Cepu kidul. Sik guys. Lho guys tak anu. Mau jarine Pak Kurir kok kok nek bayi di anu. Kok kene sing roh iki? Kene sing roh. Mau tuku beras, guys. Mbek anane, mbek terong, terongnya tuh jus-jus mbek semaki terong iki oleh kulak pemirsa. Orang tanduran ibu tak pengen kulak tak tuku 5.000 berasnya karena gede-gede itu kan gak empuk berasnya wangnya dewe kok ini kayak yang gitu kuih terus gak omong kuih gak aku jambel yang ngomong lho dok dikabari anak bayi anak bayi ini kan masak lo udah ngadopsi kok eh terus tuh main rom lo tak jak dan tenang Maesa andanya iso kerja
iki mak gak ketok pemirsa lanang koyo e guys raine ketoke lanang nek rai-rai iki aku kene karo bocah kene sabar aku ki sampeyan tenan cek kuat ngono lho tak jak lho nolong wong kan lebih baik tuku apa ki ada kurungan Pak Wawan mesti tinggali duit aku arek mbayari guys sayange mbek manuk iki mang ambek manuk ki yo pasang dari kaos manuk yo ada yang bingung randuwi hiburan hiburan dek nih tak pernah ngetul malah tukung neh guys ya wis teh yo ora nganggo duit kuai cepet aku karek ngecakno dikei duit mah kok nenek paket oke okay. Pak dek mah pakune wis pak sesuk-sesuk wong sesuk ayo ngono-ngono tak anu wis kono pemirsa yo. Cek ibu iki kok gak kelong. Ayo mah ngelan, Mbak. Ayo ngelan, Mbak. Gak ngatasi nek ya meneh. Wis panas, Dok. Dek sambate mbae nek ngono. Ana ngrono lho. Kowe padha mangan iki padha mergawe. Aja kubarpet kok. Dok. Wis ngono ya pemirsa ya. Si mau ada kurungan manuk tuku seharga 45.000 46 apa piro guys dik 45 sing penting iki mangan tuku beras pemirsa kok nek masalah lawae mbek sambel-sambel ngono oke duwe sawah guys tapi ora duwe lahan dinggo mepe gabah dadine nek setiap panen dijual nek dadi duwe apa tuku beras neng di guys itu beras neng pasar yo saidek ngono kai apa gabah ki yo tak kendari ape dadi beras kui leren ngusung sawahe kono lo guys jeruk teh usung dek bian Mas Wawan waras kai jek anu pemirsa jek iso apa jenenge ngusung bapak aku terus Goplem, Mas Goplem, terus Mas Wawan, jadi greng ngono. Bal imbal ping pindho ngono oke selesai. Lah saiki sing siji jempo. Engko apa-apa dhuwitne jek ngedono ning tepak. Engko yo mbayar wong. Wis saluk dadi tebasno. Meroi dhuwit beres. Oke, sing penting ku nek wayahe beras entek ora sampai kantu. Kantu apane? Kantu duwe guys mau duwe iki nek wis dadi duwe iki yo ngono mang terus marik-marik kudu tuku apa-apa. Mari wong mepe geras, mepe gabah ku yo rekoso pemirsa. Ku ujung-ujunge yo pak eneh, ku yo kesel. Gotong ki saiki gabah ki nek sak-sak ki mang yo wabute mbayani. Ku mulih kok sawah, kok ngarit ki ku mulih wis setengah 10. Setengah 10 saiki nek ning kene panase wis mbayani, ku jek ngeler. Ngelar engko jam 2 mundung limengan yuh bingung gabah urung garing wis dilebokno neh lha engko urung dadi beras wis abur awake sing anu wis ora anu ora anu wong nek dipikir-pikir ki ya padha wae kok karek wonge sing penting ki nek duwe pas wayah cairan bergabah mang dadi tukokno beras sih jane yo oke nek mata yo ngono mang guys gampangno alah sok ndare iso wong nek wedi kalir nek ya tetep iso ora ketang nempur-nempur mang kelo ngono pemirsa yo wis ngono pemirsa ya ditutup ae kontene hari iki ki mang nempur beras ning gone Mbak Isma lagi. Mugo-mugo dagangane lancar laris manis Tanjung Kimpul. Wis ngono ya pemirsa ya, Mbak Dani pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail. Sadonga rezeki tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur ya, berkah barokah untuk kedepannya. Mbak Dani pamit. Rezeki Allah ketara dadi wong apik jos sampe nglaran nunggu liyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gelangi lempok guys ki. Muter-muter dhewe. Kok yo ireng dinggo. Emas ki dinggo yo ireng. Nggih. Kok, Dok? Mbak, kayaknya aku apik, Mas. Masuk mau.
Iya, lara tau mbok engko cah.